Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Selasa Pon 11 Juni 2024. Sumangga dinten menika kita nampi jejer kesempatan. Para adiyuswa, lagu hidup ini adalah kesempatan. Tamtu asring kita pirengaken, malah keporo asring kita repekaken. Kidung hidup ini adalah kesempatan, kepingin ngendika kados pundi mirungganipun gesang kita. Gesang punika berkahipun Gusti lan kedah kaginakaken kangge kesainan. Galati 6 ayat 12 ngendika, awit saka iku mumpung kita kober, ayo padha gawe becik marang wong kabeh, luwih-luwih marang sedulur-sedulur kita kang nunggal pracaya. Ing ayat punika Paulus ngatrak, amri kita nindakaken kabecikan. Tembung kober saking basa Yunani kronos ingkang ngemu teges boten namung dinten lan jam punika, nanging wekdal minangka ingkang ngemu teges kesempatan. Kapan punika kesempatan? Sakmangke dede kala wingi utawi benjang. Awit manungsa mboten saged ngribah ingkang sampun kelampahan utawi mranata ingkang badhe kelampahan. Tumindak sae mboten namung sakdermi peparing, nanging ugi sumadyo njagi tata gesang, murih tetep gesang sesarengan lan boten dikuwaosi dening dosa. Para adiyuswa, ing tata gesang kadangkala kita kagodha dening pangertosan ingkang cubluk bab peparing kangge tiyang ingkang keserakat, nindakaken aksi sosial, nuweni yatim piatu lan sak piturutipun, namung sakdermi peparing lan ngremenaken tiyang sanes. Kamangka wonten tumindak ingkang sae saged awujud ngemutaken kanthi wicaksana. Sumangga kita sami emut ing ngemutaken ing wekdal sapunika, awit wekdal punika kesempatan kangge kita nindakaken menapa kemawon kangge asmanipun Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, awit paduka paring pepimut bilih gesang kawula menika satunggaling kesempatan kangge nindakaken kabecikan murih asma paduka kaluhuraken. Kawula pasrahaken para adiyuswa ing pundiya papan monggo, paduka ingkang ngreksa, paduka ingkang berkahi, paduka ingkang nganti kados dene paduka ngreksa lan berkahi anak putu kawula. Kawula pasrahaken Bapak Suwarto GKJ Pamong Utomo ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit ing griya sakit. Kawula pitados menawi paduka badhe ngagem griya sakit lan sinten menapa kemawon, amri Bapak Suwarto menika enggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Wonten ing GKJ Mijen kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arum Puji. Monggo Gusti paduka ingkang ugi makarya matemah ingkang nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Mirunggan kala pasrahaken Bapak Pendeta Timotius Setianto GKJ Krapyak, kawula pasrahaken Bapak Sugianto, Bapak Budi Sutomo, Ibu Sucipto, Ibu Tulat, Bapak Amung Pracoyo, Ibu Lis Martono ing GKJ Magelang. Kawula ugi masrahaken Bapak Minto Taruno wonten ing GKJ Pugeran. Kawula pasrahaken Ibu Sri Windardi, Bapak Mardiono, Bapak Margono, Ibu Marsudi wonten ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Immanuel Sulu, Ibu Helmi Suprapto, Ibu Tugiani Sunarto lan Ibu Tati. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Tati ing GKJ Ngablak, Ibu Yuli Luther Harifa,
Kawula pasrahaken ing GKJ Mono, Ibu Sapar, Ibu Priyati, Ibu Sih Mirah. Kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto lan Pendeta Ibnu Prabowo ing GKJ Telpok. Kawula pasrahaken Ibu Isti Wilayah 3 ing GKJ Wonocatur. Kawula pasrahaken Ibu Karyumi, Ibu Kusmini wonten ing GKJ Purbo. Kawula pasrahaken Ibu Indrayati ing Solo. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Tropodo Sidoarjo, Ibu Sriti Astuti. Kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Ing GKJ Trangkil kawula pasrahaken Ibu Nani Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo lan Ibu Ngatini. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Blok 6 GKJ Gondang Winangun. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono. Kawula pasrahaken Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Kawula pasrahaken Ibu Wahyono ing GKJ Plengkung, Ibu Sunarti ing GKJ Salaman. Kawula pasrahaken Ibu Apri ing GKJ Canden, Bapak Jatmiko ing Denpasar, Ibu Warsi ing Kemenjing. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Ungaran, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Suresno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Warsito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken Bapak Chandra Deni Saputro. Kawula pasrahaken ing GKJ Watu Sigar, Ibu Warsini dalasan putranipun Yohanes Haryadi. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Tanon, Bapak Suhadi. Mekaten ugi kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedhasak mangke nembe nandhang sakit, kawula pitados menawi paduka badhe ngreksa lan paring pitulung. Matemas sedherek kawula menika pikantuk kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken pasambat pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa sinarengan ngrepekaken kidung. Sumangga. Pakailah hidupku